Ditarik alot-alotnya. Ayo. Yeah. Yo. Oh, eh. Eh. Iya. Yo. Os. Iya. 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 Eh. Oh. Ot. Iya. Ciri wajine rapak barong setia kawan mlebu pelantaran kali sebut warok duduk ayo Os ya Os ya Os aduh lah ya out iya out iya alon-alon iki waktu wis dalu putra balap sing duwe sengon ayo putra balap sing duwe sengon ayo iya out iya iya out yo alon-alon jajal boyoke
rasane lara boyo. Ah. Ayo, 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 ayo. Ah. Iya, on. Ah. Ah, eh. Ah. Ya, ot, ot, ya, ya, la, oi, ot, alon, alon, hoe, awas, ye, ye, tuli rapak barong setia kawan tanda ya Tari rapak barong setia kawan limo cacahe padha karo dasare negara tari rapak barong disukani gending-gending tapi saderengipun disukani gending-gending bek menawi kemandane dereng dilem dijejerno teng ajenge rapak barong iki didamel kenang-kenangan disyuting kalian kelana VCD video syuting saking dadapan kagunganipun Mas Supardi pambukaning gending teng wontene tari rapak barong disukani gending rembulaning wengi dados Come
rembulaning wengi pambukane gending teng wonten tari rampak barong setia kawan. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih. Amargi waktunipun cukup, ayo rampake ditata sing apik, bali-bali nang panggonane. Yo! Iya. Yo! Awas, alon-alon. Yeay. Oe. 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 Oh. Lulululu. Oh. Lulu lamaran matan hoe ojo pakateng para rawuh tari rampak barong setia kawan pagelaran ingkang angka 6 nggih ing dalu menika pagelaran saklajengipun utawi pamungkasing pagelaran mudune para widodari widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lagune kaya macan luwe agawe tari sripi sekar jatilan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medali tari sripi sekar jatilan kairing gending sawangan dados yoga
ketoni ye ye adikku bimbang Tari Srimpi Sekar Jatilan akeh cacahe ayu-ayu rupane legak-legok lagune kaya macan luwe sampun sowan teng dalemipun Bapak Habibi utawi Bapak Nila Ibu Mujiati utawi Ibu Ngato Sekeluarga nggih Tari Srimpi Sekar Jatilan disukani gendeng-gendenge tapi saderengipun disukani gendeng-gendeng nggih niki dikekeni bali kru sound system nggih saking Nadia Audio Sound System nggih menika Mas Adi nggih Mas Aldo Mas Kevin seserangan Mas Rizal nggih seserangan Mas Irul kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyuping tari Srimpi Sekar Jatilan karyan artis biduan Setia Kawan kalian disukani gending pamundutane jambu alas dados ngeban maneh dados alah masa iya terus kelingan
Bualas. Nggih. Pambukane gending teng wontene tari Sripi Sekar Jatilan nggih. Ditambahi sak gending disukani gending Kendang Kempul Setia Kawan. Paling enak paling saya disukani gending nopo Mas Arif? Prahara nggih utekku wis kosong Mas Arif. Dados
pas jam rolas prahara gending ingkang angka kalih nggih menika gending ingkang terakhir teng wonten tari Sripi Sekar Jatilan nggih ayo nduk genduk barisane ditata maneh nggih bali-bali nang panggonane tapi saderengipun genduk bali nang panggonane lan dumateng Bapak Habibi utawi Bapak Nila sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu masyarakat dusun Kali Semut mbok pilih wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan saking keluarga besar Yok Setia Kawan kula selaku wakil pimpinan saka Bapak Jai nyuwun gunging pangaksana saageng-agengipun nggih dan terima kasih kepada Nadia Audio Sound System. Terima kasih atas kerjasamanya mulai dari siang sampai malam dan juga terima kasih kepada Klana VCD Video Syuting. Terima kasih atas kerjasamanya mulai dari siang sampai malam. Kita bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Setia Kawan di lain waktu maupun di lain kesempatan. Amargi waktune pun cukup, ayo nduk barisane ditata maneh guyura guyu takon siaran marene ndak tak balekno kapok marene ayo nduk genduk barisane ditata maneh bali-bali nang panggonane tapi baline genduk jok semero tak jalukno gendingan Jawa pamit mulih sumangga cak karyan